Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu muqtafa. Amma ba'd. Hadirin hadirat kang mulya, kami sangat kula muliakan tanpa pengurus jajaran pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kepung, sedaya pengurus ranting lan sedaya musyarikin priantun-priantun ingkang nderek sarang-sarang ngaji dhateng Ibnu Athaillah Sakandari melalui akad pagi yang kang kulon dari akan penjenangan sedaya menika. Ini suaranya mutek-mutek penak. Mutek-mutek penak dari penjenangan mendel momen. Monggo kita melajengaken ingkang pinginane taksih pembahasan hikmah ingkang kaping gangsal. Inggih menika qawlu Ibni Athaillah Sakandari rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Hikmah nomor gangsal sing taksih magayutan halih hikmah saderenge lan hikmah nomor kalih. Bolak-balik kula wangsuli ben mboten salah paham. Mengke dikira niki ijtihadu ka fi madhuminalaka ngongkon wong-wong gak oleh nyebut gawe blas. Ada wong-wong sing duwe anak bojo terus krana duwene hikmah nomor 5 gak memahami hikmah nomor 2 karo nomor sekawan. Akhirnya ya wis ora nyebut gawe. Ibadah ya ora. Ya wis. Lek mantep iku piye ya wis salam. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Nah, nanti kita pelajari malih sebatas status ilmu kula penyenangan yang kami manfaat kita sakit ngamalahkan harapan ibu nanti ijtihaduka fima domina enten si mas fima domina kali fima tuliba enten beda nih mereka tuliba ini kok memang mungkin dibina menjadi majhul paidah li ta'zim enten ini fima domina laka wa taqsiruka fi ma tuliba minka dalilun alam timasi alam timasil basirati minka. Winginane sampun kula terjemahaken. Kesungguhanmu oleh nemen-nemeni sira. Kalimate ijtihad niku badlul wus'i. Seruh kesanggupan pemikiran tenaga diforsirkan nanten nggih niku kesungguhanmu usaha kerasmu basa Jawa niku napa nggih ngetumu ngongsomu nggih paham ya nggih ngoyomu nanten untuk memperoleh apa yang telah dijamin, apa yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kalian, untukmu, serta sambalewamu, kesembronoanmu, kelalaianmu, ya. Gelah-gelahmu, gelah-gelahmu, ya toh, untuk melakukan apa yang dituntut darimu, apa yang dibebankan kepadamu. Niku merupakan tanda kebutaan basirahmu, kekaburan basirahmu, kebuseke mata hatimu. Awan, dengar iki wonten kata-kata ijtihad ingkang perlu kita udhari malih, ada dua ungkapan sing berbeda. Siji ijtihad
loro taksir perbandingane. Setunggale madu minalaka, setunggale madu liba mingka. Ijtihad menika basa enake wau nemen-nemeni bersungguh-sungguh, usaha dengan serius, berusaha keras. Kenapa wau? Ngongso nggih. Urusan duniawi. Ngetu, ngoyo, niku ijtihad. Jadi tenaga pikiran terforsir untuk urusan dan sesuatu yang sudah dijamin, yaitu rezeki yang menjadi pandume Gusti Allah, rezeki duniawi. Niku ijtihad. Lah sing taksir niku sembrono. Cara nglakoni perkara kok oleh nglakoni kanthi taksir niku lek nglakoni yes lak-lak tong ngene. Sak-sake. Sak penak, sak enake. Eh sembrono. Bahasane kula ningali teng Kamus Munawir niku qasara yuqsiru niku rumoyen kula nggih mboten patek paham iku pepeko ki apa dheweke bahasane bersambalewa. Bersambalewa dhewe ora patek paham. Niku sembrono ngoten nggih. Oh minal qasri, qasri niku pendek ngoten asale kisor niku. Dadi wis sak karepe dhewe ngoten. Sak enake ucara salat eh pokoke salat. Ora salat sing pokok. Ngoten niku mangke. Lah, terus wonten dua kalimah malih ingkang benten ungkapanipun nggih menika madu minalaka, madu minalil abdi kalih matu liba minal abdi. Al madmun lil abdi kalih al matlub minal abdi. Napa sing dimaksud madu minalil abdi atau madu minalaka teng ini materi niku? Engkang kamaksud nggih menika urusan rezeki sing dados pandume Gusti Allah. Rezeki duniawi khususe. Mergo rezeki niku ana wonten rezeki zahir wonten rezeki batin. Dan lha napa sing dimaksud al matlub minka, minka ayyuhal abad utawa al matlub minal abadi? Yang menjadi tuntutan sebagai seorang hamba, sing dituntut saking seorang hamba, hamba Allah Subhanahu wa taala inggih menika amal salih. Napa? Amal salih. Engkang saged menghantarkan kula sawu panjenengan sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala dateng sa'adatul akhirah. Bejo wonten ing akhirah. Nggih menika fi jannatin na'im ning swargane Gusti Allah ma'at tana'um fiha sarta bernikmat-nikmat wal maqamat nduk gone swarga. Ah den manggon ing pinten-pinten derajat mulya ing swargane pun Allah Subhanahu wa taala. Malih lan sebagai sarana untuk al-qurbu minallah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Neng sih dimaksud mendekatkan diri nalika kula panjenengan wonten donya niki al murad bil qurbi teng mriki nggih menika qurbun maknawiyun sesuai dengan akidah ahli sunnah wal jamaah, untuk mendekatkan diri datang Allah qurbal makanah la qurbal makan, parek pangkate ora parek panggona panggonane. Wah ini kustoyo, ini kustoyo ulama-ulama ahli tafsir yang kan nafsiri qaribun minal muhsinin. Gusti Allah iku qaribun minal muhsinin, mesti kurban maknawian la kurban hissiyan. Parek secara makna maknawi ora parek bangsa tindingalan mo monto. Lek kados kula kali panjenengan nanti iki parek berdekatan hissi atau disebut kurbal makanati. Al-makanah menika pangkat la kurbal makani, duduk parek panggonane. Lek kula kali panjenengan nanti iki parek panggonane. Anten nggih, parek panggonane. Lan lajeng artine keberadaan rezeki dipun tanggung kalih Gusti Allah, dijamin kalih Gusti Allah. Nyuwun pangapunten, niki ampun terus kepleset.
Dijamin kalau Gusti Allah angger Gusti Allah niki wis nyiptakne menungso diparingi urip Gusti Allah iku pasti memberikan rezeki sak dawane uripe menungso niku. Akhire kepleset, lek ngono iki dadi sifat kewajibane Gusti Allah. Ngono ya. Nanggung rezekine kawulane mergo Gusti Allah berkewajiban berbuat berkewajiban. Iya terus, berkewajiban untuk berbuat salah saya datang makhluke mergo wis nggawe urip otomatis ya berkewajiban ngopeni. Kata-kata berkewajiban iki lho sing marai kepleset. Niki mboten akidah ahli sunnah wal jamaah. Diterangke wonten ing kitab-kitab akidah termasuk Jawaharatut Tauhid lan lintu-lintune ingkang intine bimbing innallaha la yajibu alaihi syai'un. Gusti Allah ora berkewajiban apapun. Oleh Gusti Allah diwajib no ngene lan ngono iku lak yo jenenge bentalne Gusti Allah. Malah Gusti Allah lak apes niku mengke ajis. Niki dijamin dening Gusti Allah min haitsu tafaddul tafaddulan minhu la wujuban alaihi. Bener dijamin kalih Gusti Allah sesuai dengan ayat-ayat Qur'aniyah wonten wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Pakai ala bisa. Awas pakai ala itu mana ni wajib dari pun. Illa 'ala Allahi angin wajib dengan tasbih Gusti Allah rizquha utawi rezeki ini dabbah. Lah niki malih kecolongan akidah i'tizaliyah, akidah Mu'tazilah. Ada ni kui. Terus saya jamin menjamin menikah, gih panggah, fadol, ganjar mengganjar, gih panggah, fadol, ngapuro mengapuro, gih panggah, fadol. Yaghfiru liman yasha, panggah terkait dengan masyiatillah. Yaghfiru liman yasha, wa yu'adzibu man yasha. Senajan Gusti Allah wis dawuh ning Quran juga misalipun, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kalian, memohonlah kalian kepadaku, niscaya aku kabulkan permohonanmu. Wah ini kita mboten akidah ahli sunnah wal jama'ah iku dari penataran Aswaja Center NU Kepung. Yang dimotori oleh Bapak Asai, Bapak Kiai Panggung dan Mbak Sari Doktor ini Bapak Al-Kiai Ad-Doktor Asy'ari Mastuki yang buatan terkuat mantan itu mantan ini. Jadi betul oleh kita mewajibkan Gusti Allah berarti lek kita ndonga iku pasti lek pastine nggih Pak, tapi terus jangan sampai terus kita terus kebablasan. Pasti sesuai dengan waqdullah, innallaha la yukhliful mi'ad. Tapi lek dilebokne tengene ilmu tauhid, ilmu akidah aswaja, ya panggah kuwi panggah fadhole Gusti Allah ora kewajibane Gusti Allah. Umpama wae ndonga Gusti Allah ora nyembadani ya wenang-wenang mawon aswaja isih Gusti. Lek mboten dipageri ngoten niku sampai kebablasan krana iku Gusti Allah dawuh ngono aku ndonga kok ora disembadani. Oh Gusti Allah tak arep muni tak apa iki lho mboten kok dikerengi niki lho yo mboten mosok tak keplak ngono yo niku ketoke macak dhuwur wonten ketoke wong sing muni ngoten niku dhuwur mene lek wong gak paham wis jan top marko top mantul mantap betul iku jaru tenan iku. Lek sing wis melok-melok penataran aswaja, oh ya jeru iku. Jeru salahe. Jeru salahe. Masyaallah mboten pareng. Niku kula rada-rada terkontaminasi dengan akidah i'tizaliyah. Berarti kan seakan mewajibkan Allah Subhanahu wa taala untuk mengkabulkan doa kita. Lah niki bangsul malih maknane kaunir rezeki matmunan. Niku bahwa Allah Subhanahu wa taala takaffala bidzalika wa lam yatlub minhu al-ijtihad fi as-sa'yi fihi wa la al-ihtimam wa la al-ihtimam. Ngerti ya? Jadi wa lam yatlub minhu minhumul ijtihad. Wah niki enten anu niki rada-rada nutek-nutek urusan baca. Ngerti ya? Enten al bare kok enek hamzah wasal niku rata-rata wong hamzah wasal pangati wow sing Gus Bakir iki sinten ya Gus Bakir ya aku barang iki piye ngoten nggih
akhir-akhir ni gua enten ba'dul masyayikh min Lubnan wal habaib min ha ni gua enten sing teliti ngoten iki anggarane om maca jumlah ngenten iki minhum apa mane al-ijtihad dibaca al-ijtihad niku mesti di stop al-ijtihad al-ijtihad mana tiba kita mboten apa-apa al-ijtihad al-ijtihad tapi mboten purun bener ne sing iku bener ngene mboten jane niku kan isyarah lek mung salah tapi sing disa, sing salah sing dibener niku mboten paham lek iku mau jane melakukan kesalahan dadi paham brengkele al-ijtihad tiba ini ku sing bener lek enten al bare diiringi hamzah wasal niku hamzah wasal lek mboten kena di waos mergo hamzah wasal lek di tengah kalam kan dilempit mboten niku. Qala ta'ala fi kitabil karim bi salismul fusuqu ba'dal iman bi salismu wonten bi salismu lha niku akhire pun nate diangkat dengan forum bahsil masail tingkatan sanawiyah ilmu-ilmu alat teng pondok Mahir Arya niku ternyata digoleki ketemu Pak Ibail Imam Al bareng niku Hamzah wasal niku menurut nuhat ya wajib, wajib sinai maksudipun nanti ya. Wajib menurut istilahipun ahlun nahwi atau ahlul lughatil arabiyah kudu ora diwaca dilempit. Ngoten ya. Lek panggah diwaca niku khata'un. Lek salah ya. Dan ini salah niki rata. Salah ning kaprah hatta fil arab. Sehingga nang Arab berarti yo panggah diwaca niku kata. Ngoten. Jadi lek panjang yang Arab kok yang ono berarti yang Arab pasti kena. Ini ku tengen deh mana keberan kata lah ni, feeling antikon ya di bawah semawan mangke. Kita upayakan berjanji. Lain Quran kok sih cito lek liane al sing diiringi Hamzah wasal gini ku tak ketemu nih liane mungkin al diiringi Hamzah kok kotok. Mungkin ni. Ah bon. Lain nanti ki. Niki maksale, maksude rezeki dipun tanggung dijamin dening Gusti Allah. Inggih menika bahwa Allah Subhanahu wa taala takaffala bidzalik, jamin nanggung terhadap rezekine menungso sing winane rezeki pun kula aturaken definisine menurut ahli sunnah wal jamaah beda karo definisi menurut Mu'tazilah. Nggih ta? Lek rezekine menungso niku lek rezeki kan yang kita manfaatkan. Kadang-kadang kita memiliki tapi tidak memanfaatkan berarti itu rezekine awake dhewe. Nggih. Panjenengan Adam. Sing maksudnya sing Adam ibu arek-arek, ngoten lho nggih. Maklum ngoten. Terus bahasa nelayan dahar ketamonan tamu. Kerawuhan tamu. Akhirnya panjenengan suguh nih. Sak ceting. Ya wong limo manis isu. Ge sarapan. Lho berarti niku ya milik kita tapi rezekine wong sing jenenge tamu niku wau. Mergo dimanfaatkan oleh tamu. Nggih. Lah terus kita entuk ganjaran apa ora nyugone? Ya ampun delok-delok. Lek bini yatin hasanah ma'al ikhlas nggih entuk ganjaran. Ngono ya lek diterusne ya lek diganjar wong niku urusan ganjar niku urusane sifat saya eksekusi Allah, tapi kita yakin, nanti dia yakin mawon. Soalnya nabo, faman yakmal mithqala dzarratin, waman yakmal mithqala dzarratin syarran yarah. Wes mantep kali janji Allah ni kuau. Yang mampu inna Allah la yukhliful mi'ad. In khairan fa khairan, wa in syarran fa syarran. Nanti pun undang-undangnya terbina. Cuma kalau dikembalikan kepada ilmu akidah ya tadi mau buatin kena memastikan 100% artosipun memastikan mewajibkan Allah Subhanahu wa taala kabeh bali iku fadhole Allah. Asal male. Yeah. Jadi yang dimaksud rezeki dipun jamin kalih Allah, bilih Allah lah yang menjamin, yang menciptakan rezeki dan mendatangkan rezeki kepada hamba-hambanya. Kepada hamba-hambanya itu artosipun hayawanat baik hayawan ingkang natik nggih menika manungsa utawa ghairu natik semut sapi turute hayawanatul barri lan hayawanatul bahr binatang-binatang lautan binatang-binatang darat niku sedaya rezekine sing nanggung Gusti
Allah. Gusti Allah mboten nyupreh. Mboten nyupreh niku mboten ya mboten nyupreh. Mboten apa, Pak? Mboten murih. Ayo padha ae nyupreh hari murih niku terus. Mboten ngongkon ngoten nggih, mboten ngutus, mboten menuntut saking kula panjenengan sedaya ali jitihada fi sa'i berusaha sekeras mungkin untuk menghasilkan apa yang ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Mung wis ditanggung ngoten. Wala ihtimam lahu. Lan ora nuntut kula panjenengan sedaya untuk ihtimam. Ihtimam niku nggih teman-teman iki bersungguh-sungguh memfasilkan niku seluruh mencurahkan seluruh tenaga dan pikiran demi sesuatu hal yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki ampun ngantos difahami bahwa niki mangke berarti oh kita ndak boleh ngoten nggih nyambut gawe mboten niku panggah gandengane kali winganane kan enten sik maqam asbab nggih to nggih kali maqam tajarrud utawa tajrid terus enten kan tadbir barang wingi sampun. Tadbir enek sing oleh, enek sing gak oleh. Ngoten nggih ta nggih? Ngoten. Karena semuanya dikembalikan kepada tadbirullah. Ngoten nggih. Won, niku maknane kaone rezeki matmunan. Sedangkan maknanipun kaunul matlub minal abdi atau kaunul amal matluban, keberadaan amal soleh. Amal soleh yang bisa menghantar kula panjenengan sedaya datang sa'adatul akhirah, yang bisa menghantar kula panjenengan saya, nuntun kula panjenengan saya datang al-qurbu minallah, parek datang Gusti Allah berupa ibadah dan taat, min anwa'il ibadah wa taat, dengan segala macamnya ibadah niku nggih to nggih, sampai-sampai perkara-perkara niki mengke sing ketoke urusane duniawi tapi diniati niat hasanah, iku iso dinilai ibadah, masuk teng riku niku mengke. Muka-muka tukang itu pembahasan buatan lali, muka dengan lali. Menungsa ni kungi, mahalul khotok wan nisyan, ojo tiga tulinan, mahalul katok wal kemejan ojo. Dan al insan mahalul khotok iwan nisyan. Kula ada pondok biar senang ane tiga tulinan. Kadang-kadang dawai kanjeng Nabi barang tiga tulinan buatan parang. Dan dia buatan oleh. Ini kita kudu telaten lah penjelasan sini sepuh-sepuh ngeli akan dah nom-noman ni kungi. Kadang-kadang kita kuyon. Dan wong kullu mauludin yuladu 'alal fitrah niku nggih illa anna abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Setiap bayi yang dilahirkan itu dilahirkan 'alal fitrah, kesucian Islami. Ya hanya saja nanti yang bisa mempengaruhi dia menjadi Yahudi orang tuanya, Nasrani ya orang anna abawahu yuhawidanihi. Jadi coraknya corak Yahudi atau memang beragama Yahudi. Au yunasironihi atau menjadikan Nasrani. Au yumajisanihi atau menjadikan maju. Wah, rek pondok iso nambahi Pak pointer. Au yubajinganihi. Masya Allah. Lu dalil hadis tenanan ditambahi au yubajinganihi. Ini ya apa nih? Betul sama teman-teman itu. Saya mesti ada timu balik lucu, ya gak usah. Nanti lo kayak. Dan ini gua pulang kok, lah ini gua nyontok ni sih gak oleh, nanti lo. Nyontok ni sih gak oleh. Ayo bajingan ini, utang dan tidak akan bajingan. Sapa orang tua loro ni, anak, masya Allah. Balik. Keberadaan amal soleh, ni gua matlo, dituntut dari kula penyenang saja. Niki bilih maknani pun bilih amal solih. Ini kau dipun pasrahaken mau kulun dateng kasab utawa usaha menungso kula saha panjenengan sebagai manusia yang diberi keistimewaan maziyah fadilah keutamaan keistimewaan yang tidak dimiliki oleh makhluk-makhluk yang lain rupane akal hati sehingga niki mangke tengeriku dibarengi menungso niku butuh lahir niku nggih dibarengi nafsu nggih enten sing jenenge mangke enten lek ahli sunnah jamaah niki enten sing jenenge kasab. Ada nggih. Jadi keberadaan amal soleh dipun tuntut saking kula panjenengan sedaya meniku maknanipun niku amal niku dipun maukulun ilaktisabina lahu dipasrahne dateng usaha kula saha panjenengan sedaya dateng amal soleh niku mau.
wajtihadihi fihi lan dipasrah ne datang wajtihadihi atau ijtihadina fihi datang serius kula saha panjenengan sedaya anggenipun nglaksanakaken amalane wau. Di samping juga harus memikirkan dan menjaga menjaga ini oleh kang santri rada nguyu ini mereksa lah mereksa itu bahasanya terjemahan boleh mereksa menjaga dan memperhatikan terhadap syarat-syarat amal sabab-sabab amal serta waktu waktune amal yang telah digaris oleh Allah Subhanahu wa taala niku niku maknane kaunul amal matluban nggih ngeten iki wau sunnatullah taala ingkang berlaku kangge kula saha panjenengan sedaya sebagai hamba-hambanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, magayutan kalian al-maknal awal, makna ingkang kawitan nggih menika bilih rezeki, menika sesuatu yang dijamin dening Allah Subhanahu wa taala bagi hambanya dan jaminan jaminan wajib tapi jaminan yang bersifat tafadhul fadlan rahmate Gusti Allah niku Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anil Karim wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizquha Allahu yarzuquha wa iyyakum qala ta'ala fi kitabil karim wa huwa astaqul qa'ilin tanpa a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ka'ayyim wadaniyu. Jadi lek dalil lek qala ta'ala yaqulu ta'ala liqauli ta'ala dawuh Allah Subhanahu wa taala teng Quran langsung mawon lek dalil istidlal mboten qiraah nggih ampun dipun paringi a'udzu mergo lek jenengan qala ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim iku panjenengan nglebetne kalimat a'udzu billahi minasyaitonir rajim nok jerone Quran padahal a'udzu billahi minasyaitonir rajim niku tidak ada di dalam Al-Qur'an. Enten apa mboten, Pak? Mboten. Nggih, qiraah. Fa idza qara'tal Qur'an membaca niku istidlal. Ngalap dalil lak biasane qala ta'ala ning kitab-kitab niku. Teng kitab-kitab sedoyo niku qala ta'ala yaqulu ta'ala atau liqauli ta'ala mesti niku bare langsung ayat. Mboten diparingi a'udzu ora kok ngirit mangsi mualife mboten. Wah, memang ilmunya wonten niku. Mualim-mualim pun mertos niku sedaya. Ya mungkin kecuali ada penulis-penulis yang sekarang yang al-jawiyin min al-jawiyin niku kadang-kadang qala ta'ala fi kitabin duwe a'udzu billah anggite yo wah mulai mulai kurang mana-mana wae diwe. Niku berarti memasukkan a'udzu billah niku fasid Pak maknane. Mergo a'udzu billah malah dadi maf'ul bae qala atau istilahnya maqulul qaule qala. Badan badan mukhalafah mengke kula jelasaken. Niki bahaya munadzir niku kritis wonten nggih. Kira-kira ya bahaya munadzir kadang-kadang qala ta'ala a'udzubillah la ngoten. Niki. Nggih. Niku rumiyin kula menika pikantuk keterangan ngeten niku nggih aneh pertama. Nggih menika min Syekhina Mahmud Mukhtar Asyir Bawani nggih gurune Mbah Munadzir zaman yang bendo jane ya. Terus biasanya kalau ngomong-ngomongan tenggerio kali Pak Lek ini tiba-tiba sami Pak. Pak Lek nyanyakan, Mbah Mesur yang mana? Oh bodoh ini, bodoh-bodoh mau alif itu. Oh bodoh ini. Atau sami. Akhir-akhir ini nanti dipun angkat dengan forum Bahtul Masail Caban. Mbak dua kali ya, gue sendiri. Pertama ini semua ini sunnah. Wa idza qara'tal Qur'an fasta'id billah. Wes ditunda akhirnya. Wes sama jelis ini buat selesai ini. Engkelan-engkelan. Semua ini sunnah. Wadah. Akhir-akhir terus pertemuan berikutipun selapan malih kepanggih Pak tibae. Niku tengene dawuh Al-Imam As-Suyuti ning Etskon. Lho niku dadi yang telah beredar di kalangan masyarakat misalnya mengatakan qala ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim kada wa kada wa kada tasibun ayat-ayat niki fasid rusak. Dari kok ngoten? Sebab telah memasukkan sesuatu yang bukan Al-Qur'an masuk ngene Al-Qur'an. Ngoten niku ngoten nggih. Lur wit nggih nate ngoten niku basul sing buyen dereng sini iki. Niku dibantah. Lho niku wis maklum niku.
maklum iku audzubillah dudu Al-Qur'an, mergo nek Al-Qur'an gak ono. Iya maklum nggohmu, tapi maklum gue wong-wong sing ahli nahwi lek iku maklum dadi makul qaul qola, kula jawab ngoten ya. Iku maful bahwa itu nanti makule qola, maklum ya ando mate. Wan dadi audzubillah teng Qur'an mboten wan. Jenengan sing sering deres mon, mboten panggih niku mengki. Sing bendino deres mon, katam deres maneh. Mboten enten tulisan auzubillah di ayat min ayati surat Baqarah atau Fatihah, Baqarah sampai Al-An'am sak terus mboten enten. Apa maneh sing gak tau deres, ora tau petuk. Sing deres ora tau petuk, apa maneh sing gak tau? Nyuwun pangapunten. Masya Allah. Okay. Jadi tengok kitab ngoten. Jadi niku ngoten. Jadi ini adalah sunnatullah bagi hamba-hambanya kula panjenengan sedaya. Lah terkait kalian makna sing awal nggih menika tentang jamin menjamin wau bahwa rezeki itu dijamin dening Gusti Allah, menika dalilipun umbruan. Akeh cara hadis ngono lek hadise upamane sahih niku lek Yai Marzuki Mustamar berarti mau sokeh ini, sokeh. Kalau yo kata buka sokeh biar tiba di songgo wong akeh. Mantul ya Marzuki. Niki ayat niki, ayat buatan usah muni sokeh Hasan doa buatan enten. Ayat, ya menika qala ta'ala wa ka'ayyim min dabbatil la tahmilu ya rizqaha. Tapi Allahu yarzuquha. Gusti Allah yang paring rezeki datang dabbah. Dabbah menika hayawan yang dabbah yang tipu ay masyayam si ala wajil ardi. Tapi niki nggih boten terfokus ning ala wajil ardi tok. Ora binatang sing di atas bumi tok, tapi juga yang ada di lautan. Soale ini Bu, pokoke sing mending hayawan. Napa sih hayawan? Al hayawan malahu ruh. Ndindi sing bernyawa, duweni nyawa niku hayawan. Sak liyane niku jamadat, kaya jene watu, wit-witan niku jamadat. Yo ngoten iki. Terus. Lha muni matur suwun tak niku nggih ilmu, Pak. Jenengan niku jenengan disubuhi istrine niku isu wonten niku matur suwun mboten, Pak? Lha matur suwun, jenengan matur suwun. Syukur niku lak nyuwun syakartum la azidannakum. Jadi supui isu nanti ni gua kopi nanti matur suwun de. Sesuai kalau metu susu pak. Dengan ini maksud gua betul susu nanti loh. La insya kartun, la aziz dan nanti tambahi pak. Nanti di matur suwun ni langsung gua mencap. Tok ni kape gua liane susu betul susu maksud de. Tok ni mana? Amin ya rabbal. Sengguyu pengalaman. Abi. Wan ya, ada ni. Niku. Wonten malih firman Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Kata kase, enten nahnu narzuqu. Niku cuwilan sampe ayat panjang. Magayutan kalian makna yang kang kedua yang kita dituntut untuk melaksanakannya napa wau? Amal saleh. Amal saleh berupa min anwa'il ibadat wa ta'at. Yeah. Niku qala ta'ala wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Dan, ampun salah paham lho wa allaysa lil insani illa ma sa'a ku diarani anu ku diarahkan kepada urusan aswaja iku on iku amale wong iku ora iso manfaat ngene wong liya niku. Lek salah lek memahami betul sak bahasa niki niku urusane aswaja niku. Biaya syari niku mungkin sing pertajem ya, ya. Menjelaskan urusan wa laisa lil insani illa ma sa'a kaitan kalih amaliyah ahli sunnah wal jamaah annahdiyah rupane tahlilan mos Quran terus diatiane dateng tiyang lintu dalil iku ora cocok kan gini ku dalile bener tapi gen dalil iku gak pas lam yak cok lam yak tok ora cocok karo ora mah iku urusane Bapak Kiai Asy'ari dan kan maksud malih datang niku wong kula panjenengan sedaya dituntut satu sisi dituntut dening Allah melakukan amal soleh
Ning Gusti Allah min saati rahmati wa fadli, saking jembare rahmati Allah lan fadli Allah. Ora gur nuntut tok, ora gur perintah tok, ora gur bebani takalif syariah tok dhateng kula panjenengan saya. Tapi tanggung jawab cara bahasa niki nggih. Nggih menika jamin keperluan-keperluan sing iso mendukung kehidupane piyambake mergo wong sing dituntut kula panjenengan saya uripe ning donya mesti maksih napa taksih butuh urusan dunyawi urusan si tang. Nggih napa mboten? Lan ragat-ragat lintune, ragate anake, anak bojo. Nih, janene bojo anake. Tapi ra penak ya. Iya ta? Dadi urusan si tenge awake dhewe karo si tenge isi wetenge niku Pak nggih. Anak istri. Jane asane istri a anak. Mergo istri dhisik terus anak keri ngoten lho, masuk anak istri. Tapi wis Indonesia rata-rata ngoten niku niku PP ini ya pulang pergi ya, urung-urung wis pulang pergi ini keri. Padahal like bahasa Arab tertib Pak, zahaba wa iyaban, pulang pergi ini ku zahaba wa iyaban, jadi budal disini terus mulai siang malam barang Arabnya ya laila wa naharan malam disini, tapi Jawa ini Indonesia jadi siang malam. Panjen kita ini senengane kuali Pak ya, muka-muka ora kuali imane, amin ya Rabbal alamin. Jadi Gusti Allah membebani kula panjenengan saya berupa takalif syariah. Kalau kula makan amal-amal soleh sebagai tuntutane, napa ingkang kita dipuntuntut untuk melaksanakan min anwa'il ibadat wa ta'at, tapi di sisi lain Allah boten membiarkan kita keleleran. Urusan rezeki dijamin karo Gusti Allah. Ting ayat niku sing bolak-balik kula waos niku wis karo-karone ditempukne. Misalipun ting Adz-Dzariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Terusane niku mboten niku tok. "Wa ma uridu minhum mir rizq." Aku gak ngarepne sangka menungso ta jin sing tak ciptakne supaya ibadah niku wae, ora ngarepne rezeki sangka menungso lo jin. Wa ma uridu an yub'imuni. Aku ya ora ngarepne dawuh Allah mereka untuk memberikan jaminan makanan, memberikan konsumsi dateng aku. Allah ora butuh makanan gitu. Innallaha sakteruse diakhiri ayate innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Sak temene Gusti Allah zat sing paring rezeki lho niki. Ada. Tempo isa. Ini gue ngatakan. Wonten malih firman Allah Subhanahu wa taala, wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha. Perintah keluargamu, al ahl niki iso istri, anak dan siapa pun masuk dalam ahl, termasuk khodam. Budak lek jian juru ladi. Al khodam masuk dalam kategori ahl. Bis-shalati kelawan salat. Wastabir alaiha kon mensabari terhadap hal tersebut. Lanas aluka rizqon aku gak njaluk rezeki ning awakmu. Ngene. Sebab nahnu narzukuka aku sing paring rezeki ning sliramu dawuhe Allah datang kanjeng Nabi Muhammad.